cerita hari ini ya. Cerita hari ini tuh aku mau ke Bandung ke rumahnya Mas Agung. Mas Agung Motor yang punya mobil banyak ini loh. Nah, ini ceritanya ini aku ini harus morono tapi sudah. Ya, makanya aku gak kelamben nih, gak kelamben. Terus aku ini mau kudanan ceritanya. Nah, ini sudah mulai terang. Kita OTW lagi ke tempatnya Mas Agung ya. Kok Mas Agung? Mas Agung. Mas Agung itu saudaranya Kacung Motor. Kita OTW, yuk. Siapa tahu nanti dikasih apa itu? Dikasih mobil satu lah. Oke. Terima kasih yang sudah mengikuti saya. Matur thank you. Tunggu saya di Agung Motor. Sing pengen tuku mobil, wong ado-ado, Welcome. langsung moro ning Trenggalek. Jalan Raya Bandung Prigi. Raya Bandung Prigi. Tepatnya Desa Nglampir. Nah, pokoknya kok goleki ning Google lho ya. Heeh. Agung Mobil. Is Wis oke pokoknya. temu. Kok lek ora temu tak kei nomor WA-ne ya. Heeh. Oke, alhamdulillah jadi sore hari ini saya sudah sampai di Agung Mobil. Mantap. Nah, iki sing duwe masih iki mau wis mupeng-mupeng golek mobil. Alhamdulillah Enak sing cocok. enak sing cocok. Demenane sini ya. Pokoknya engko wis tak ngobrok para ladies and ladies. Akeh tenan sumpah iki. Mas, tolong Mas, pojokno Mas. Tak sampean cekelne aman. Akeh tenan, tak detir ini. Ora oke Ah. itu. Hah? Ora usah Mas. Piye, Be? Ah, Iki. Hah? Iki Is okay. Iki, loro, Heeh. telu, papat, limo, Heeh. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ini 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, lawe, seware, alpat di kono. Ini ya nek ini. Lah iki yo metik iki, metik iki. Cak Mat, Ini, iki metik lho iki. Ayla iki. Sing iki lho. iki toh. Heeh, iki barang yo metik iki Yaris iki. Yaris sih. Heeh, iki Yaris Joker iki jenenge Cak Mat. Yaris Joker. Heeh, iki. Oke, Heeh. siap. Terus Jazz kae yo metik. Udah Jazz e. Heeh, 2012 kuwi metik Cak Mat kuwi. Cek ngono iki regane piro? Regane sekitaran 141 Cak Mat. Lek sing ngene iki yo, boh. Bah. Yo lek ngene iki yo wis seni. Nah, iki ladies is okay ya. Ngene iki Heeh. pomo Heeh. apa jenenge nggawa gadis kuwi wis ora kudanan. Nah, ora kepanasan. Kepanasan. Karo mara tuwa dicamne kopi ya kuwentel. Karo marang tuwa lek nggawa ngene iki mesti ale ngecame ya rada legi. Heeh, kuwentel tapi ya dingai banyu to, Cak Mat. Tinge banyu. Oh, engko keterak jes lali mara tuwa ora ngai banyu. Mulai keteraces. So anu. Nek iki Yaris Joker. Yaris. Iki taune 2020 Cak Mat. Nah, kuwi lho. Interior ya. Interior ya seger kok dawet. Sosis. Heeh. Ya lho. Iya otomatis transmisi. Otomatis. Memanjakan ladies plus kaki kiri. Ini yo. Nah, kaki kiri menjigang-jigang. Tenan iki. Pokoknya jan. Iki tapi nek parkir ra oleh ning cedhek kandang lho. Enggak oleh. Masalah- interiore sik jos. Ya. Wow. Seger Wow. banget. Jan. Jadi matic transmisi. Wah, jos Iya lah. Memanjakan istri plus kaki kiri. Jan josis. Oke. Tenan Jan. This is okay ya. Mobil yang Maya Agung jan bener-bener good looking ya.
Aku yo to. Oh, apik yo milih. Iya kan dadi bakul mobil ya. Oh, dadi marketing ning omahe aku mobil ya. Ya. Heeh. Sing pengen tuku mobil. Wong ado-ado Welcome. langsung moro ning Trenggalek. Heeh. Jalan Raya Bandung Prigi. Raya Bandung Prigi. Tepatnya Desa Nglampir. Nah, pokoknya kok goleki ning Google lho to. Heeh. Agung Mobil. Is Wis oke pokoknya. temu. Kalau ora temu tak kei nomor WA-ne ya. Heeh. Sherlock lokasi, Tak Dik. Sherlock lokasine aku tak gambar. Nah, buat kalian ayo merapat ke sini kita beli mobil. Masa kowe kalah karo aku apa? Yo. Aku wis kalah karo aku yo isin no, Iya, Bos. iya, Bos. Dik. Awake dhewe. Oke, thank you ya. Bye bye. Yes. Is okay. Terus